Sing panen jagung mau sapa ning kidul kok iki? Barang. Oh, sampean barang. Bukan aku lek panen tak wasa iki dhewe to. Lho kancane ra oman lho. Lho piye to kok iki? Lah kok kok ben bajo. Bajo putih ngono. Indo toh? Lepi toh? Terus yang kira toh? Samane mau digolek bakul kacang wis cetok. Hooh wis, tak tekoni ngene. Piye? Ngebasan kacangmu tak umuku tapi. Piro? Lah aku ora tau nggowo catetan, ora tau nggowo buku ae. Lali dadi yo. Ora masalah lali. Nek lor tuku aku ning pasar kemo aku mek njiku angkop di kono. Ngene nawi mung coba. Rori metu tek. Angkel bayaran opo piye? Lah aku ki lek omoman karo wong Sumbrai kono, lha tuku kulo ning wong lalek gak pas. Buka tren gak ada menang, sampean butuh bayaran. Butuh to bayaran. Oh, wis pirang taun. Pirang taun rung dibayar aku piye? Tagihan opo? Tak ngerti no. Tagihan. Iku nang catetane. Busum, disimpan busum malah. Nah, tak menang sih. Kok kenal nek omongan? Lek kuwi lek gak kleru aku gak mati. Lek saya tercinta lek. Tak cita. Jalono apa iki kok parowan? Pegah. Beram to. Lah engko tak kei separuh sampean jalono. Ya wis, tak bayar. Wis seneng ngetes dhuwit kabeh. Aku dibayaran dhewe $100, 800 juta. Woi, kuat. Sing ora pas lek tunggu makono, kono sang juta 600.000 pas dibayar. Sampeyan tunggal ku piro to? Pertama, tunggale. Tapi percaya oleh pi. Tamu. Wah, nang berarti nomor piro ngono? Nomor 50. Yo, nomor 50. Wah, ketek. Sampeyan nyoteng aku nomor to aku ora? Ya tak. Tak pecah lek ngatu. Tak soti terus iki. Terus tek cilikmu cilik aku tek karo salah kok Jawadi. Heeh. Tek kontran dadi gratis tek kok nomor to piro gantek? Gantek. Gantek kan, Pak.